Gandane kaya anu lho iki. Kaya jangan lombok ning ngene wong ewo kae lho. Soale komplit banget iki bumbune. Ana dine apa mbok kowe? Sing tak anu geprek mbok. Lengkuas. Ana lengkuase. Ana resene, ana rambake. Lah yo petene ya. Kita coba dulu. Iki arek cecake sama tempe, sama apa iki? Pete. Pete pangan dhewe. Heeh, Mas. Ngarepan kuwi. Coba dulu bismillahirrahmanirrahim. Mas, lenjangan mbok kuwi, Mas. Enak. Enak. Alhamdulillah. Beri, guys. Halo, sedulur-sedulur kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel saya, Tova Veno. Piye kabar sedulur-sedulur? Yo, moga sudah diparingi kesehatan, rezeki melimpah barokah, sehat ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Iki neruske vlogku sing wingi, Lur. Iki ketekanan dayoh saka Blitar, Mas Aldivo dan Mas Sonaido. Iki iki ceritane mau ki simbukku wis jangan wis olah-olah jangan lombok Mas Aldivo. Oh, dengerin jenenge juga jangan. Aduh, jangan lombok. Ijo kok. Campur ijo karo apa? Pedes gak sih? Masane gak pedes sih bolo oke masake. Iki tak nahi lombok rada oke ning muga-muga jenengan cocok. Nanti tak coba dulu deh. Nek ora langsung wae. Oh iya wis oke siap. Yuk. Jadi langsung wae, Lur. Ayo dong ngendangi lenjangan simbukku. Ke pawon. Ning pawon. Kene hawane lu hari-hari adem. Nek bengi Mas adem. Tapi luwih adem nek pas ketiga. Oke, siap. Wah, iki. Ya. Yang ini iki Mas, manune. Ini jangan simbukku. Jangan lombok. Jangan lombok dine pete barang ya. Oh. Tahu. Boleh ya tak delok ya? Monggo. Lombok endi sih, Mas? Lah iku sing abang-abang. Oh, nek iki mah kurang akeh. Lek biasane mbok kene masake gak lombok ngene, lombok hanya lombok. Oh, lombok tok dimasak di jangan. Jadi enggak ada campuran kayak gini. Lek iki mah beda. Iki mah nek tempe nek apa iki? Oh, tahu. Tahu. Tutu sing iki apa? Nek kuwi rambak. Cecek tak ada petenya juga, guys. Jadi nek neng kene Mas Divo, iki jangan lombok iki. Kene aku jangan biasa. Ning tempe ini di kacang. Jadi nek misale wong hajatan kuwi menu pokok. Jangan lombok mie. Nek nang kono iku jangan lombok ya lombok tok gak enak campurane. Oh, bener-bener lombok ijo iku. Oh, lombok sing ijo cukup pure. Oh, berarti beda ya. Nek ngene jangan lombok ya kuwi ya nek. Ini ada ikan asin guys. Greh. Karo tempe garit. Sama ini ada tempe. Tempe apa? Tempe garit. Oh, tempenya digarit-garit. Karo kulupan iki Mas, sampean dhewean kulupan ta? Tuyan, kutuyan. Kuwi godhong kates. Siap, kita sing kathah Mas Edu. Nggih. Lan di jenengan iki kok ge cidu-cidu ngono Mas. Panas. Pokoke boleh Mas, soalnya mentas madang juga, mesak lemake kan wis masak. Segone kok punel banget e. Banyune rada kakean. Iki aku Mas mau. Oh, sama Mas tuh. Tak sih. Jam iki ya. Itu mingin ini banget ya. Itu tak mangkri. Gereke sih enggak dasir ya. Tuh, sekarang kita coba dulu gerenya, guys. Jangan lombok lo, Mas. Kok rasanya gereh ya? Jangan lombok. Ini tuh kalau di tempatku bukan jangan lombok. Apa, Mas? Jadi jangan gitu. Oh. Kok istri itu jangan. Soalnya nek Gunung Kidul aku gak berani nyoba banyak. Jangan lombok. Siap-siap. Kita coba dulu. Kerek cecek sama tempe sama apa ini? Pete. Pete pangan dhewe. Oh, Mas, ngarepan kuwi. Coba dulu bismillahirrahmanirrahim. Eh, Mas, lenjangan mbok kuwi. Enak. Enak. Alhamdulillah. Beri, guys. Waduh, mati lampu. Sang alur lagi. Aduh, lu. Emang saya sengaja jawabin meteng. Cuman nuansa di sana yang meteng. Masak enak.
banget. Seadanya. Monggo sedulur-sedulur kabeh kula aturi dahar. Jangan lombok. Saya nggak bisa makan pakai sendok, guys. Kenapa orang kok masih? Tempe. Biasanya mboten, nek mati lampu, nek udan terus kae, Mas. Nggih, nek angin kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ame tuh, ning kamerane. Kira tanggungane iki nek mlitari ngene kudu jangan lombok, Bu. Ngerani. Kudu jangan ngono. Nek jangan lombok jan mutuh jangan. Ngerti, Mas? Dipo. Utuh ngono iki kok lombok ijo iki, Pak? Nggih. Lombok ngene iki tapi sing pasti ijo iki kok utuh. Emang namung lombok. Ora ning liyane. Dadi lombok sak pancine ngene kene nggih namung lombok. Terus makme ya di ini ku biasa di makme. Nggih biasa mawon. Ngaten iki nggih pun jangan biasa, mboten pedes kok niku. Ya lomboke iki ku campur lombok. Napa lombok? Dolala juga dibuatin YouTube dulu ya. Nggih, tapi dek males-malesan teman. Ora kurang pede. Pede maksudku. Tak kon omongan apa ngono kurang. Nek tak kon jalan terus lho Mas aku. Ini kayaknya sayur daun pepaya. Iya. Heeh. Ulupan. Tapi enggak pati pahit sih. Jangan lombok ki nek ngene wong kondangan yo ngene iki Mas Nar, nek daerah kene. Diatur menu wajib. Jangan lombok. Sisa-sisane lho Mas Nar. Kayak masang wajah gue ya. Tantuk Mas, itu Mas Ibu. Tak kira kayak pedes banget Pak Nukai lo. Kayaknya di anu isinya di gua anu sih mbak. Tempe guys. Thank you.
Kuliah jurusannya apa sampean? PAI. Hah? PAI. Apa itu? Pendidikan Agama Islam. Guru. Guru agama. Guru agama. Sampean biyen apa SMA? SMA Man. Man. Jaman dia apa SMK? SMK. Oh. SMK aku jurusannya komputer. Oh, komputer. Oh, mulai nol anu ya? Enggak. Digital ini reti, langsung reti. Ini layar langsung reti dunia digital loh. Tapi kan pas sekolah gak diajari. Iya, cuman ADW. Cuma teori-teori digital. Kenapa anu, mas? Tanduk. Kenapa aku malah gak bisa ngomong gitu. Aku hidangin yang kono ya. Ini aku rolnya emang. Kok emak ikut yang lilin kakean deh yo. Lilin apa? Lilin sih. Kertas. Anu sih. Karpe ben padang leng anu ngevlog ngono. Yo wis lho iki gandeng lek mam karo Mas Aldivo karo Mas Edo wis rampung nggih arek pindah ning ngarepan. Soale peteng banget iki. Mati lampu. Mati lampu. Pak PLN pripun iki, Mas? Pasti sengaja ben nang ngono ning ngene yo. Iya, iya. Makane lampu iki dipateni ya. Rada kecewa aku. Yo wis ayo Edo pindah ngarepan. Alah iki Mas Aldivo dolan rene pisane mati lampu lur. Ya kita jak pidane ngarepan. Dan mati lampu. Mungkin Mas ojo biar merasakan nuansa-nuansa desa. Tapi wong ngono. Iki Mas Aldivo lerene iki nganggo mobil lur. Ih, tak dedui. Aduh. Ih, sing burine. Ana stiker Aldivo Channel. Ya dongake we lur muga-muga aku sesuk ya iso tuku kaya ngene iki. Ya Mas Aldivo. Oh, diparingi. Wis tangen. Matur nuwun. Kita sering senengane kaya. Enggak pati seneng. Piye? Bilang apa? Bilang apa? Namanya siapa? Almira, Om. Almira. Iki beda sampean tahun berapa, Mas? Wah, 2011. Oh, iya sing. Iku wis anu. Isi urung injeksi mas iki. Aduh. Dobrak emak ibu. Di apa? Dobrak mesine. Oh. Iki Mas Aldivo kok arek sare ning kene, arek menginap di sini. Yo sak rupa-rupa nih papane. Pokoke ning. Ternyata kamar dia iki enggak nganu, enggak bernuansa desa kan. Iya tak grab dhewe mas, tak gawe. Nyaman lah yo. Heeh, oh, Mas. Kayak iki mungkin vlogku makan sore karo Mas Aldivo nganggo jangan apa ning arane ning kene jangan ora jangan abradul no jangan aku yo jangan di jangan lombok iki blenderan napa namine napa oblok-oblok sayur ndek wingi ngoten lho. Oh, anu ametan blendi. Oh blendi, oh iya bener blendi. Kalau Jawa Tengah kan oblok-oblok. Ya oblok-oblok beda beda. Blendi ini kan balik kok blenderang. Oh blenderang sing enak malah blenderang itu biasanya jangan apa sayur tewan itu di blenderang. Ini suasana di sini memang bener-bener buat mati lampu. Ya wis lur, mungkin vlogku sing kedua iki karo Mas Aldivo mungkin cukup sampai di sini lur ya. Nanti ini berarti lampunya udah nyala. Heeh, engko dilanjut neh nek lampune wis murup. Jadi langsung wae aku Mas Aldivo karo Mas Edo karo bapak sing mbok usen ning mburi kae. Langsung wae nyun pamit lur. Cukup segini saya di Rio Tofaveno. Kapan-kapan dilanjut neh ning vlog-vlog saya selanjutnya. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.